Napa Remban? Dene kumaregel anggen paduka anyepengi punang nawala tu wonten nawala dipun remet dipun bucal ate wonten dawuh surasaning jroning tulis panjenengan wis cetha ndak Sulasa yen to anakku atas swara nyuwun pangestu lawan wong tuane gone bakal mengku garwa sarta ngunggahake derajating wanita ingkang wis pinilih dadi prameswari ana negara ing atas angin. Nanging kaya ngapa kageting atiku bareng ingkang sinerat jroning nawala ingkang bakal jinatu krama dening anakku atas swara tanulika jaba mung dewaning buga ya kuwi Ibu Kulun Bathari Sri ingkang dina samengko mapan ana ing pring cendhane. Ate kowe baliya elingna ratu gustimu anakku atas swara Bathari Sri kuwi dewaning buga sarta siwenengku dening Kakung utawa dening Jawata ya kuwi Hyang Kulun Bathara Wisnu. Aja ngobah-obah katentremang jagat raya apa kurang donya iki wong wadon ingkang pancen akeh cinipta dening panguwasaning Gusti. Menungsa dimenangake milih atas swara dimenangake jatukrama titah sak pepadane. Nanging kena ngapa ingkang diame-ame teka Bathari Sri. Mula kowe baliya, kowe mulya, kowe baliya ning negara ngatas angin. Matura karo ratu gustimu. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Ngadhawu menapa Gusti kula ingkang sinuwun ing atas angin miji dhateng ngabdi ing kepatihan Gurawalan panampinipun ing ngabdi ing kepatihan ngibaratipun wonten ing Jawi sanget kuwatos ing manah nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun wanter pangandika paduka ingkang kula tampi kepareng wamiji dhateng wiswanipun ing ngabdi kepatihan kula nedya ngangelungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing atas angin Patekun Jayaksa wonten timbalan kadiparan anggone ringsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun pranata-tata rakiting negara ing atas angin maha diake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja ngantun ing karempit menawi paduka miji dhateng biswanipun ing ngabdi saha paring dawuh babagan tata rakiting praja sinuwun sadaya mboten badhe nguci wani para kawula sami sayek saka kabeh akare lungguring nusa bangsa duwi negari ing ngatas angin medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanji-wanji praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna kula non inggih. Gawe bombong penggaling sun ora liwat pakarening utama tindakna selawase kawula non ngestaken dawuh. Prayogakna nggon ngadhep ngarsaning sun pate sampun boten kirang prayogi biswanipun ing abdi kepatihan. Namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhang padha paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Sinuwun Prabu Ataswara ndak tampa tiba padha-padha. Ora liwat pangestuning ingsun tampan ana. Kula bendhingga jimat paripe ndayan ana ing kasantosan. Prayogakna nggone ngadhep ngarsaning ingsun. Sampun boten kirang prayogi bisaanipun ing abdi kepatihan. Togo wonten dawuh sinuwun rada adoh nggon musuhan ana ing negara ngatas angin kene netepi kula menika namung jejeripun abdi mangke kinten kula menika cemongol-congol golek pendhok supaya ketok papan kula wonten wingking sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndak tampa ora liwat pangestuku tampan ana to kok kula bundingga jimat paripe dayan ing kasantosan
Apa dene sira mbilung prayoga nggonmu lungguh? Nun inggih ngesnaken dawuh Gusti. Kemareng kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya, mbilung tak tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Pate wonten timbalan. Mesti wae gawe kaget. Dene dina samengko iki panjenengan ingsun nglumpukake sangganing para wadyabala. Nayaka punggawa ing atas angin. Ora liya kejaba monggonku bakal mbabarake wigati ning pasewakan. Kejaba saka kuwi isih katon rengu pasuryaning patih. Nggone sowan ngabyantara ning ngarsaning ingsun mekaten sinuwun kagiat sotaning manah. Mboten kanthi kanyono-nyono dinten sak mangke kula katimbalan sowan. Kathah tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang abdi kepatihan. Menapa ingkang abdi nandhang kalepatan upami kula nandhang lepat dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menapa ingkang abdi badhe pinaringan ganjaran upami paduka badhe paring ganjaran dhateng abdi kepatihan. Lajeng labetan menapa ingkang sampun kula tindakaken malah sak mangke gandeng sampun wonten miyosing pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Mugi pareng gali paduka hamba baraken wigati ning pasewakan madyaning gatul ya negari ngatas angin mriki diwaji semban kula. Patih Kunjara Yaksa wonten timbalan. Ingkang sepisan panjenengan ingsun bakal ngrembug babagan tata kaprajan mekaten sinuwun. Ingsun ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yen to kabeh mau ndak lakoni ijen tanpa ruwang tegese nalindra ing atas angin minangka dadi pengayomaning para kawula, minangka dadi pamomonging para kawula sak negara ing atas angin tangeh negara bisa katon ayem tentrem kaya kahanan ing kendhak sumurupi titik kelungguhan samengko iki. Mekaten sinuwun. Kunjara Yaksa wonten timbalan. Ila-ila jaring para kina padha nyebutake yen to negara katon sentosa mono, yen to telu-telune mau manunggal dadi siji. Inggih. Babagan menapa kemawon? Siji ratu, loro nayaka, telu kawula. Yen ratune wis nindakake darmaning ratu ingkang becik, mongko kagungan nayaka ingkang minangka dadi lidah sinambunging Nalindra ora nate ngenggokake marang dawuhing ratu, sayekti kawula ugi bakal katon tentrem, ayem lan rukun. Semono ingkang kedadian ana ing negara ing atas angin. Jeneng ingsun ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sira Patih Kunjara Yaksa wis nindakake marang dawuhing nata ing atas angin ya kuwi Prabu Antaswara kanthi tewajuh netepi kewajiban minangka dadi darmaning wong kang nomer 2 ana ing negara ngatas angin kene. Inggih sinuwun. Upami wonten lepat kula mugi keparenga paduka anyendu saha andukanono dhateng abdi kepatihan. Kirang menapa kemawon monggo kula aturi paring dawuh. Sak mangke menawi wonten panyacat saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika dados pamecut tumrapipun ing abdi kepatihan. Anggenipun badhe andandosi dhateng menapa ingkang kapenggalih lepat saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun Patih Kunjara Yaksa. Ya matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Dening titik lungguhan samengko iki jeneng ingsun Bombong, jeneng ingsun Marem, lan jeneng ingsun seneng kelawan napa kang dadi pakaryan sira Patih Kunjara Yaksa ingkang wis mbok tindakake kanthi tewajuh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ingkang sak pangarepe ndak jaluk saya luwih becik lan saya luwih apik ingkang mengkono bakalan njunjung derajating nata ing atas angin Prabu Antaswara. Pangesaget hanjalari kuncaraning Nalindra ing atas angin ingkang pranyata menika dados pengayoman kula saha panggesangan kula wonten negari ing atas angin mriki Gusti. Patih Kunjara Yaksa. Ya inggih. Dening ngangka loro sayektine panjenengan ingsun bakal ngrembug kelawan kanalindraning nata ing atas angin ya kuwi Prabu Antaswara. Babagan menapa sinuwun? Doh nyono cerak nyono padha mestani ing atase panjenengan ingsun kuwi wis dadi Nalindra nanging durung mengku sawijining garwa ingkang minangka dadi prameswari praja ing atas angin. Akeh ing padha mestani nadyan ratu ing atas angin Prabu Antaswara kae Ratu Digdaya sekti kalintang jayaning perang
Nanging jebul Nalindra wong lanang ingkang ora wani rabi ketitik wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha. Ewadene durung ana prameswari ing nganjajari lenggahing Sang Nata Prabu Ataswaraya panjenengan ingsun. Mula kang sangka kuwi Wati, dina samengko nggone ingsun nganakake parpatan agungane negara ing ngatas angin iki mung bakal ngrembug perkara prameswari kang bakalan njajari lenggahing ingsun ana ing negara ing ngatas angin. Menika kula mathuk tuwin kula gathuk miwah kula cocok kalian pemanggih paduka Dewaji ganeping Nalindra menika menawi sampun njajal wonten prameswari tegesipun wonten satunggiling garwa ingkang njajari lenggah paduka kula nuwun sewu mboten perkawis menika wujudipun garwa leladi dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging kula nuwun sewu jejering prameswari menika ugi saged dipun sebat tetiyang ingkang saged angembat kendhu kencenging praja tuwin angembat dhateng perkawis negari wontenipun satunggiling prameswari sakmangke saged angentreng-entrengi dhateng penggalih paduka anggenipun ngasta bawat peperintah negari ing ngatas angin menika sinuwun pancen bener kaya mengkono. Mula wektu dina iki wis tak tetepake yen to panjenengan ingsun bakal tetaren kelawan sira Pante Gundara Yaksa apa dene abdiku ingkang dak caketake ya kuwi Toga kelawan Bilung. Munggo penemuku nggonku bakal mengku garwa iki mengko. Menawi tulung mekaten kemareng paduka namung kantun lan derek Toga wonten timbalan. Mara maju Toga. Aku bakal sarembuk kelawan sira. Nun inggih ngestakaken dawuh nyuwun pangapunten lamit lho sinuwun. Iya wis dak keparengake Toga. Handra ingkang puswita kasiring samirana mrih sekar kadung nas kandanyo maweh raras renaning driya wonten timbalan mesti wae ora bakal panjenengan ingsun ngambali apa ingkang wis diaturake kelawan mate iki nggone ingsun kepengin mengku garwa minangka dadi prameswari negara ing atas angin kene Toga miturut penemumu piye Panakawan Satugara lan miturut pemanggih kula sae mawon wong nyatane sing jeneng ratu niku pancen kudu nyanding prameswari. Wonten ing nyebataken Nalindra menika garwanipun dipun parengaken boten namung setunggal, kalih tiga sumangga. Nanging ewadene ingkang kasanding minangka prameswari namung setunggal. Sanesipun minangka garwa selir. Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Ataswara menika satunggiling Nalindra muda. Kula nuwun sewu. Dasare Ratu Nom monggo sugih bondo sugih bandu sampeyan dadi Nalindra. Kula nuwun sewu. Nek mengarep garwa wanita kemawon wong wedok pundi ditari dadi garwa panjenengan nek ora gelem kula tak weruh wonge merga napa-napa bakale kecukupan bila Gusti kula kantun milih kemawon sinten ingkang minangka dados weting penggalih sinten ingkang sampun
lenggah wonten ing penggalih paduka inggih menika anandur raos tresna wonten ing penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun sak mangke dipun turuti kemawon mergi menapa nadyan to kesengsem ning nek ora ana raos tresna menika ya ora apik kedadiane semono uga tresna niku nek dipeksa ya ora apik kedadiane mula nek ajeng garwa sawijining wanita menika nuwun sewu atine ditari dhisik cocok menapa mboten tresna menapa mboten nek miturut kula kaya ngoten togo wonten timbalan setemene ora ana ingkang kudu ndak kanthi supaya ngembat kelawan pangandikaning ingsun perkawis menapa calon garwaku kok nuwun sewu menapa sampun wonten wanita ingkang dados lenging penggalih paduka wis ana mung aku durung ngaturake sarta durung ngandhake kelawan kowe Togog lah nek pun wonten mbok kantun dilamar kemawon sampeyan iku Nalendra gayo napa-napa kasembatan putri pundi putranipun Nalendra pundi nek putra Brahmana saking pundi nek wong wadon lumrah ewadene saged dados sarana sampeyan menika nggadahi raos tresna upamane ming putri-putri kawula cilik saking dusun pundi saking desa pundi awi kula dherekke dilamar mawon tumuntun dipun sengkaken ngaluhur dados prameswari wonten negari ngatas angin Togog wonten dawuh saka rumangsaku yen aku kuwi Nalendra nom mongko aku ki bagus nggih tur dasare aku kuwi kedurungan brana picis kesugihan seprapat jagat kuwi dareping Prabu Ataswara mula aku ora bakal nggayuh wong wadon wong loro saudon telu saurupan saura-urane sing pantes dadi garwaku kuwi upama ta kelakon nek dikeparengake ya ora mung wong anane nanging ya kuwi widodari piye lho kaya dikandhani ora usah dadak werna-werna nuwun sewu nuwun pangapunten lho sampeyan menika titah panjenengan menika jalma lumrah sing jeneng jalma lumrah menika nuwun sewu sampun dipun kudrataken sampun pinesti nggadahi jodho piyambak-piyambak nek menungso ya karo menungso aja menungso kok nggayuh widodari lho nuwun sewu niki nek upama widodarine purun mangpundhut garwa ning nek dewa sing nguwasani widodari niku mboten ngeparengake mengko ndak dadi perkara mengko ndak kriwikan dadi grojokan beguyon dadi tangisan merga pun dijodoke dhewe-dhewe sinuwun Nalendra menika kaliyan putri nek pendeta menika kaliyan endang nek dewa menika kaliyan widodari mboten pareng nawi jejering jalma menungsa lumrah kok nggayuh widodari menika mboten kepareng kula nuwun sewu upami wonten setunggiling titah ingkang saged garwa widodari titah menika kautate damel sae wonten ing kayangan tuwin mbelani kawontenaning kayangan damel sae kaliyan para dewa utawi mbelani para jawata tumunten lajeng dipun paringi triman widodari ya menika nembe kelampahan mboten kok ujugku pengin gayuh widodari titah pengin gayuh widodari katene kentekan kayangan lah iya terus kayangan mboten nonton widodari ya terus pripun tenan mamring sepi niku lho sabet kabeh niku pun dijodokke dewi-dewi nuwun sewu saniki kula tak nuwun priksa nek upama widodari sampeyan niku pengin diapal widodari janjane sapa sing ajeng digayuh lho kowe kok ndadak takon lho kula apal kali widodari kayangan kula niku apal kowe kok iso apal ha sampeyan tak dereng ngerti to nek kula blakani sampeyan ampun kaget kula niku janjan dewa lho kowe kuwi tilas dewa to kok nggih mboten ming dewa-dewanan kula niku nek diitung derajate kalih Nalendraning dewa we tuwa kula merga kula kakangne Bathara Guru niki Bathara dosen lho Bathara dosen tunggul murah kakangne tegese luwih tuwa saka Bathara Guru nggih mula kula tau mapan teng kayangan kula apal widodari teng kayangan sing ajeng manggayuh sinten
niku kula mengke tak matur sing nguasani sapa terus wis dadi bojone sapa nek isih legan nggih monggo ajeng digayuh ning kudu anut karo kodrat lan pesti tegese nek digayuh mboten dikeparengake ya nrimo aja terus ngamuk teng kayangan mengko ndak salah kedaden togo wonten dawuh yen aku kandha karo kowe apa kowe ora kaget lha nek sampeyan bloko kula mboten ajeng kaget upama tak kandhake iki mengko apa ora dadi rasaning para kawula mboten mawon wong nyatane niku dadi gegayuhan sampeyan kok pun mangendikake sapa sing ajeng manggayuh togo wonten dawuh aku kuwi tau tate nyumpena kok ngimpi yo monggo jroning Mas Sumenan mau aku diladeni suwijining widodari nalika semana widodari ngladeni kelawan aku mau malah wis ndak tanting bakal ndak wengku garwa minangka prameswara negara ing atas angin widodari mau gelem tumuli aku pepondongan karon sih lawan widodari mau togo kowe tak kandhani ya rasane nadyan ana ing jroning pangimpen nanging kaya nglakoni tenanan biya katresnaku wis tak kasokake marang widodari mau semono uga widodari mau uga prasetya sebaya mukti sebaya mati karo aku mula tekan seprene satemene aku ora bisa lali kelawan citraning widodari ing wis pasrah pati urip marang Prabu Antasara. Lho. Sapa ya, Lung? Ning widodari asli. Iya, mbilung tenan. Mergo saniki niki akeh wong sing biasane ngaku widodari niku pirang-pirang. Asli ta niku tenan. Nek panjen saestu namine sinten? Perkara jeneng monggo tak kabari. Nek kira-kira aku kuwi nuruti karo karepku iki piye, Kok? Wah. Ya nuwun sewu. Impen niku janjane ming kembange wong turu. Monggo gek-gek sampeyan bar delok film terus ketonto ngimpi diladeni widodari monggo sadurunge bubuk delok film sampeyan niku ampun terus gampang percaya karo impene wanci napa impenku wanci esuk tengah 7 esuk ora jam 2 esuk nganti tekan jam 4 esuk niku tegese impen puspa tajem utawa kadurut dasih impen sing ajeng enten nyatane Nuwun sewu. Saniki kula tak takon karo sampeyan. Mengke kula jlentrehke widodari niku papane teng pundi, sing nguasani sapa. Kula tak matur karo sampeyan. Nek pancen durung winengku dening dewa, monggo. Nek wis winengku dhewe dewa, nuwun sewu diwurungke mawon. Mengke ndak dadi perkara. Togo wonten dawuh. Ngerti yo? Sing wis tau ngladeni aku jroning impen sarta wis mlebu jroning pasumenanku, wis sebaya mukti sebaya mati kelawan aku. Nandukake rasa tresna kalawan Prabu Antasara tanara liya kejaba mung dewaning boga ya aku kuwi Bathari Sri kok kagiat risang kapirangu renanggul kinembet kembet dosang retnaning bawana ya si tukang malang ati ya si tukang kudu gering ya si tukang ana sing tias ing kaget ati kula. Lho, kok kowe kaget to napa? Mergo sampeyan sareng ngendika nek sing dadi lenging penggari sampeyan sing pun nandukake rasa tresna karo sampeyan nadyan nembe wonten ing saklebeting pasumenan menika widodari namipun Bathari Sri. Gusti menawi ndaratur kula dipun wurungaken kemawon. Mergo nek sampeyan bacut niki bakale kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mergo Bathari Sri menika nembe dipun padosi kakungipun. Lho sapa? Sony Jos. Kok Sony Jos? Lah kaya lagune Dang Valia Sri. Ora sembrono tolong kuwi jejer pisan lho. Ya men. Bathari Sri kok Sony Jos. Udu lagu to? Udu lagu apa ora? Lho,
Bathari Sri apa ning Kemengku kok wonten. Sing mengku sapa? Niku sejatine sadurunge dipisahke karo kewajibaning dhewe-dhewe. Bathari Sri menika nuwun sewu kagunganipun Bathara Wisnu. Lho. Kagungane kulon Sanghyang Bathara Wisnu. Nggih. Ning saploe dipisahke netepi kewajibane dhewe-dhewe Bathari Sri dadi dewaning buga. Mula sinten mawon papan pundi mawon sing ketunggon Bathari Sri niku papane bakal dadi reja, pakane bakal dadi makmur. Napa sing ditandur bakal tukul ngrembaka woh-wohane. Niku dewaning buga. Nek sampeyan ajeng garwa Bathari Sri kula nuwun sewu, kula upamake cecak nguntal cagak cebol gaya wulan muta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge. Oh syukur mangke nek nganti kadenangan sing kawogan inggih menika Bathara Wisnu menika mangke malah ngrekoso sampeyan. Kula ing daratur kula dinten sak mangke dipun purungaken nggih mawon. Tur sampeyan nek ajeng goleki Bathari Sri nggih dereng kantenan saged kasembadan. Amargi Bathari Sri menika mboten saged dipun ngertosi wonten pundi papan dunungipun. Sampeyan bingung lek ajeng goleki ming nuruti rasa tresna kaliyan Bathari. Wekasan pupus pepuntoning tekad sampeyan ora kelakon mangke malah nglukru. Dayani sarta merbawani nganggen sampeyan minangka dados Nalindra wonten negaring atas angin menika tumpang sunggene netepi kewajiban minangka Nalindra. Wekasan sing ngrasake mboten sampeyan tok ning para kawula sak negaring atas angin ingkang sami ngraosaken krana sampeyan kapedotan rasa tresna tumuli nglukru lajeng samangke negaring atas angin ugi dados negari ingkang boten kanten-kantenan krana nalindranipun sampun boten gatosaken dhateng para kawulanipun. Mila menawi daratur kula cekap semanten kemawon sampun ngantos panjenengan nuruti dhateng pepinginan ingkang saknyatanipun menika mangke namung badhe anjurung dhateng kesengsaranipun paduka Gusti kula Prabu Antaswara. Togo wonten dawuh tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Nggih. Tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Wong sing wis ngandhut rasa tresna kuwi adate sok nganti nekat ngiklasake karo pati uripe dhewe. Mung merga ora kasembadan gone kepengin tresnani sawijining wanita. Nggih. Contone wis akeh kok. Wong sing ora kelakon tresnani sawijining wanita, wekasan ngiklasake pati uripe sarana nganyut tuwa, nglalu ngendhat kalimurda. Trima koncatan nyawa yen ora kelakon kalawan penjangkane. Kuwi wis akeh contone. Nggih. Kaya tagak niki. Bunda ya wis ora usah dibuka wernane. Tagak iki karo bakul kuwaci kok ketenan pati-pati. Mbok wis. Sudah. Ngapain sih? Kowe iki jebul ngidike aja macam-macam. Menang-menang lho glenes. Las. Ya ben. Ora. Nganggo dipikir ora salah kan. Kayak tagak niki. Tenan gak tagak? Ayo jamu nanti tak dol ta Jan? Ora ya. Dol wae kanggo jajakke mesti. Jajake wong wedok nganti dol-dolan apa-apa. Ya saking gedene tresnaku. Lho, tresna ki kena nek ora usah dadak nganggo dol-dolan kaya ngono kuwi ora konjol. Apa anane nek kowe iki wong sekeng wong ra duwe ya ngaku wong sekeng wong ora duwe, ora wong ora duwe kok ketok duwe men ditresnani. Engko tresnane kuwi terus lambarane bondo, ngono. Kaya kowe ora kapusan. Kowe ya kapusan kok. Nek ra wis tak niati. Kuwi tak nggo nyoba nadi sepira to gedene tresnane. Ana ming semono wae kecil aku. Dolan meneh to. Ayo. Iki omongan apa iki? Niki kula nyontokke nuwun sewu tresna sing salah dalan niku kaya ngoten niku. Tresna niku ati kalih ati. Dewi Sri uga wis nandhukake rasa tresna karo aku ning ra nembe wonten impen. Nggih to? Mboten
niku mboten urip nyata tegese amung wonten pengangen-angen ingkang kegawa wonten Indra niku jenenge impen Kacakra Bawa dipun nonceki tumuli lajeng dipun prestekaken nek Bathari Sri tresna karo sampeyan mongko nyatane niku kabeh ming manggon wonten ing angen-angen durung karuan Bathari Sri tresna karo sampeyan mula tresna nek durung keplok tangan loro niku ampun dioyak mengko ndak malah ngrekoso sampeyan wis keplok ning nek Bathari Sri dereng keplok niku padha karo niku disebut tresna sepihak sesisih tresna sesisih jagat ning aku tetep nekat mbok ben sesisih mbok ben ora sijine suwe-suwe marah dhewe abur kowe men sesisih pirantek aku iki iso nganggo dengkul barang ngantian lah iya niku tresna sesisih niku mboten apik sampeyan saniki nek miturut kula dipadosi mawon Bathari Sri teng pundi sampeyan ngendikake tresna sampeyan nek Bathari Sri mboten nampa nggih pun mboten sah diteruske nek Bathari Sri nampa lah niku tegese keplok wis tangan loro mingkali golek dina sing prayoga kepyakan lenggah dadi prameswari teng negari ngatas angin toko wonten dawuh setengah aku wis ngerti lenggahing Bathari Sri lho sampeyan malah pun ngertos wis Bathari Sri dina samengko lenggah ana ing pertapan pring cendani niku rak pertapane ingkang Rama niku rak papan pelenggane ingkang Rama begawan gembung tanpa sirah niki malah saya angel nek nganti sampeyan kadenangan Kang Rama tresnani Bathari Sri Kang Rama duka karo sampeyan napa mboten malah mboten kanten-kantenan lampanipun ya kuwi ingkang tak penggalih nek nganti Kanjeng Rama penemban gembung tanpa sirah ngerti yen aku tresna karo Bathari Sri apa ora malah didukani dening Kanjeng Rama ning gandeng tresnaku luwih gedhe tinimbangane apa wae ingkang gumlarana ing jagat iki kok paribasane tresnaku kuwi luwih gedhe tinimbang jagat mula najan aku didukani dening Kanjeng Rama aku ora bakal wedi aku ora bakal mundur ora lega rasane nganti kuwi ora gandeng karo nastaning Bathari Sri tak lenggahake jajar ana ing negara ing atas angin kene kok lagi sampun nah wis kaya ngoten niku teges wis ora kena dilekake nggih pun monggo arek iki abot wong tresna iki angen-angen kowe iki ora sing jeneng wong tresna iki ora padha ngono lho ora kaya wong kepengin apa wong kepengin panganan kowe disemayani 2 dina 3 dina kena nek sing jeneng wong tresna iki ora iso disemayani hari ini harus ketemu ya hari ini bagaimana istilahnya mbok basa Jawa wae dina iki piye carane supaya ketemu ngono kuwi nek wong tresna kita disuwun iya milu nah kandhani wis men mengke wae ra apa wis ben bejo cilaka bunga susah men ditanggung dhewe kowe karo aku ki batur pangembating catur nek iso elek-elek nek ora iso ya wis ora kena dielekke ya wis monggo awak dhewe ora kainan lah iya lah terus kersa sampeyan aku arep atur nawala kan Kanjeng Rama penemban nggih isine nawala yen dikeparengake aku arep nembung Bathari Sri tak boyong marang negara ing atasan nek ingkang Rama mboten maringaken yen nawala mau ditampa kanthi becik tegese isih tak anggap wong tuaku nang yen pancen Kanjeng Rama ora parengake karo karepane anak endi dununge anak polah bapa kepradak wis ora pantes aku ngajari karo wong tuaku rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung kok wah jan wis jan kaya ngono ya kekuatane lho wah iya ora jenengmu kan didelikke wis angel banget lho kok engko nek delikke iki dianggep wong sing elek-elek iki mau kuwi wong sengit wong ora seneng kowe ya bola-bali tangan sing ana iki tak elekke ya angel banget kowe nek tak elekke gok rasah gok malah kowe semaur kowe men padune arep seneng ta angel kok ngono iki delikke wis angel lah iya ya wis ben mengke wae wis rasane dadak di kepiyek-kepiyeke lah iya pate wonten timbalan mara pajo tak kanteni nawala aturna bapa penemban gembung tanpa sirah niki ngestaken dawuh sinuwun
Penemban gembung tanpa sirah. Inggih. Sawise ditampa tumuli diwaos dening Kanjeng Rama, kaya aja enggal-enggal lunga. Inggih. Nyadonga timbalaning Kanjeng Rama Penemban. Yen mancen wonten ngendikane Kanjeng Rama Penemban, maringake Bathari Sri ngemapan ana ing pertapan Pringcendani kelawan atas swara. Baliyo ingsun pribadi ngebakal amboyong tindaking Bathari Sri. Lho inggih. Nanging yen to Kanjeng Rama Penemban ora maringake, mbuh piye carane manut kawan Patih Kunjara Yaksa ndak paringi Purbawasesa. Yen perlu kowe aja bali, nadyan dadi kuwanda, kowe aja nganti bali. Yen Kanjeng Rama durung maringake Bathari Sri, prastawa dawuh paduka. Nyuwun pamit madal pasilat. Nindakaken dhateng dawuh perintahipun Sinuwun Prabu Antaswara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik bareng nganti sawetawis wadyabala. Yo, tak keparengake Patih Kunjara Yaksa. Setunggur wayah tur jagat togo wonten dawuh. Wah. Ing atase lagi atur nawala wae. Lah kok kaya persasat kaya cetha, saya cetha wewayangane Dewi Sri ana ing madone netra kok. Lah nggih. Wis mboten maiben sing jeneng wong nek wis kapandhuk rasa tresna menika nuwun sewu. Mula wonten sing ngendikake mangan ora enak, turu ora kepenak, lungguh ora jenak. Niku pancen wis bener. Pun saniki diampet mawon riyin. Mengke nenggo sowanipun Patih Kunjara Yaksa pripun ngendikanipun Rama. Waduh tobat-tobat. Lah kok dadi kowe tak samang saya suwe kok iso malih wujuding Bathari Sri. Oh ayo. Siwer piye? Awang cangkeme kaya torong Bathari Sri. Ngene ya lho tak omongi, jeneng wong kapandhuk rasa tresna kuwi pancen ngono kuwi. Kowe ya ngrasake dhewe jaman arep entuk mbokne Ipin Upin nge. Kae piye lek ku bingungi, aku ya tau ngrasake wong kasmaran. Piye olahku jaman semono. Kuwi ya ora jeneng mokal, mula medeni tenan wong nek kena kasmaran karo wong wadon iki medeni tenan. Apa sing wedok ya ora ngrasake kaya awake dhewe iki ya nek upama dirasa tresna ya ngrasake nek wong wadon iki pinter ndelekke. Oh ngono. Janjane ya ngrasake pengen ketemu, pengen sambung omong-omongan. Ora ketang sak teliraman pengen weruh ya jane ya ngrasake nek mung wong wedok iki pinter ndelekke. Beda karo wong lanang. Wong lanang iki nek nyimpen wirang kuwi ora iso. Dadi gedabikan kae ya wong lanang sing gedabikan. Sing wedok tenang-tenang wae. Ning jane atine luwih gedabikan tinimbangane sing lanang. Kowe kok kaya profesional banget kok. Kowe jane kasmaran wong wedok ping pira kok? Wis rasa ceritaku wis ngomong-ngomong. Mbok ya wis ben ora. Wis tak lakon alu dhewe. Aku ki mung takon kok. Lah iya, lah aku ngandani karo kowe. Jejimating Tilang Sari. Sawang purnama cahya mones kamantian liringmu pandang kamarutan. Sumbaga nuju brana dedeg mandra rangkung manggugah riman. Rum-rum binarum sekar perdapa mekrok udukmu wangi gandamu ulunging gadung sapa rambatamu mesemo sak glerengan tak bundeli ning pencoting sonder dadi usadaning wuyung wong ayu lumaing bumi kreping langit ora ana wong wadon ing keduga ngrubuhake bebeteng jiwa kalendranku jaba mung sira
Bathari Sri ingkang bakal dadi prameswari ning negara ngatas Andel ora. Nek ratu ya beda karo awake dhewe. Ha iya. Aku mbiyen ya tau ngono kuwi. Terus mlayu-mlayu ning dalan ming cawetan tok. Ayo kere ah. Ayo. Ming Panakawan kok karo ratu. Nek ratu tembunge rum-rum bintarum sekar perdopo mekrok kudutmu wangi ganda mulunging gadung sapa rambatamu ak bundel ning pancating sunden. Ki kowe iki kawula deke ratu gandrunging ratu ro kawula iki beda. Ha iya. Kowe mbiyen mlayu-mlayu karo muni tariem. Oh. Wah, ya wis men iku anu apa to? Timbul lakon ora sok kaya ngono kuwi. Ha iya. Ya wis Gusti, toga piye? Sampun ngantos sampeyan supe dhateng kawontenan menika wonten madyaning pasewakan menawi badhe ngandharaken tembung ingkang sae sastra ingkang wonten sambetipun kaliyan katresnan monggo kula dherekaken manjing wonten ing taman kemawon mangke panjenengan saged ngudar gagasan wonten ing taman jagat yo pathul jagat pangestu toga wonten dawuh bubar kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedaton angrantu marang suwaning patih Kundara Yaksa lho nggih ngestahaken dawuh nyuwun pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik toga purna gati ning pananggilan sarota kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Ceti manggo ketanggung Joko Paloloro ingkang sami ngambil patraning keprabun kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata lampun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan candrane Mandekata lawan bindi kobar kurnangku lawan pasur tambur miang suling pepandhen daludak miwa pandera kakandha mawana warna ing Patih wonten pangendika ing adhawuh dening Paduka ngawi sangganing para wadyabala ing atas angin. Gusti Patih kepareng abdipun tumenggungan cumadhong dawuh wonten paridamel menapa? Kula cumadhong dawuh. Kula cumadhong dawuh Gusti Patih. Wadyabala ing atas angin. Ora tak wiji mbaka sawiji tumuli rungokno kang dadi dawuhku non. Dina samengko aku diutus dening Kanjeng Sinun Prabu Antaswara supaya ngaturake nawala kunjuk ya kuwi bapa Premban Gembung tanpa sirah ing mapan ana ing pertapan mring cendani jroning pasewakan negara ing ngatas angin dina samengko iki Gusti Menggeng Sinun Prabu Antaswara nggone kepengin hanyeti marang prameswari anjajari lenggahing Sang Nata Prabu Antaswara jebul dudu jamak lumrahing menungsa ingkang ginayuh dening Sang Prabu Antaswara nanging wujuding widodari dewaning boga ya kuwi Bathari Sri monggo dina samengko Bathari Sri nedheng lenggah ana ing pertapan mring cendani tumuli ratu Gustimu Sinun Prabu Antaswara utusan kelawan Patih Kunjara Yaksa kinen ngaturake nawala kunjuk ngesaning Sang Nata utawa Sang Tapa Begawan Gembung tanpa sirah. Nggih. Lajeng kepareng Paduka Gusti Patih. Kowe kabeh keparengake nderek kalawan lakuku. Kula non ngestahaken dawuh. Wadyabala aja dikendhoni nggone dandan nanging malah kepara dikencengi. Mbok menawa ana kesrimpeting laku kabentusing rata. Aja nganti mindhu gawe. Ngestahaken dawuh. Lajeng pangatipun para wadyabala benjang menapa ora kitang sambung obor cara lintang mangkata dina iki. Bocah tumenggungan kula wonten timbalan ing adhawuh.
kowe tak tuding dadi wedananing laku ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik bocah tumenggungan angsang mbakang pi sangapatya sikra medal kondang wadya bala mangku rumah kang para wadya anampi dawuhira dan wonten kang samya kantun omong nenggo bendhe bidal wis rampung ning Wadyabala ngendikaning Gustiku ingkang Sun Prabu Antaswara aku wis kaparingan purba lawan Wasisa yen to bapa penemban gembung tanpa sirah ora nampa marang Nawala ingkang wis tak aturake kula nyuwun pangapunten penemban paripaksa jrih lawan wisesaning nata Prabu Antaswara Angul Baya kula dumugi ning Antaka wonten ing pertapan pring cendhane kula ingkang sagah nglampahi penemban mangu mangungkung kanduhan remang lerleno tanpa kanin yen tan tuluso amanggo sang Kyako Tomo Nalendra Muda Dedyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku ladala ora kaya pirang-pirang dina iki rasa sing tak rasake ing atase aku wong tuwa mongko aku ngedhep anak wadon siji ingkang banget ndak tresnani ya kuwi Ataswati nanging pirang-pirang dina iki lah kok kowe iso gawe goreh rongeh penggalihipun Rama
katon nggonmu ora jenak yen to kowe dolan kelawan kanca-kanca sabarakanmu ning kiwa tengening pertapan padha suka-suka parisuka tetembangan padha jejogetan nanging ndak waspadake kowe tansah rengu pasuryanmu Ataswati yen pancen kowe duwe penjaluk kowe njaluka kelawan wong atuamu aku yen kowe duwe kepinginan kowe matura karo bapakmu aku aja meneng wae kaya mengkono kuwi Cahayu yen to sira Atmajaku Ataswati mung tansah meneng padha karo ngrusak kelawan batine wong tuamu matura yana Gage kowe duwe pepinginan apa lan kowe duwe penjaluk apa Ataswati Mban Kulawanten maning kepiye lah kok dadi kaya ngene kahanan bendaramu kula menika nganti bingung kula aturi daharan iki mboten dipun dahar kula aturi unjukan ya ora diunjuk malah kala mangsa ming dienggo dolanan segane diublek-ublek unjukan nggih mboten dipun unjuk kula matur napa kirang legi napa kirang panas mboten paring pangandikan kula niki bingung kudu pripun nepake dhateng awak kula ki sepaten ugi berbat ngatos judhek agen kula kraosaken wong biasanipun Gusti Ayu Ataswati menika nek ledeng sedih tumuli kula jejogetan wonten kajengipun menika tertentu piyambakipun menika gumujeg ngantos ketelasan lagu agen kula jejogetan wonten kajenganipun Gusti Ayu Ataswati wonten boten keparep-parep pakadikan kula menika kados mumet sirah kula ngraosaken ingkang putra Dewi Ataswati Merban Ataswati mara kaki matura yen pancen kowe isih kepengin suwe nyawang wong tuamu urip ana ing pertapan kene iki kowe matura bloko karo wong tuamu nanging yen kowe wis ora kepengin nyawang wong tuamu urip lono ana ing jagat ya wis tingkah lakumu sing kaya ngono mau tutupno padha karo kowe gegering karo atine wong tuwa padha karo kowe ngrusak marang batine wong tuamu kanthi kaya mengkono bakal saya cerak nggonku bakal enggal sowan resaning Gusti merga rasaku mung dileloro dening anakku wadon dhewe ya kowe Ataswati Rama Pnemban lah rak ngono ngen matura eneng apa sewu-sewu kalpatan aku nyuwun pangapura ya Rama aku ngaturke sembahku konjuk tak tampa Cahayu pangestanipun Rama Tampanono ndak gegem dadekake jimat mugi ndadosna ing kawuningan ya Rama iya nggonku meneng wae kuwi merga pendak-pendak aku dolan karo kanca-kanca sabaraanku mesti aku diece karo kanca-kancaku lho diece perkara apa yen pancen kowe ora kuat diece karo kanca-kancamu ya golek srawung liyane sing lembah manah sarta ora gelem gawe rusak atimu ya mung perkara diece ngatasi aku kuwi luwih tuwa dhewe yen to ditanding karo kanca-kancaku teko padha ngece kok ora ana wong lanang sing cedhak karo Ataswati ora ana wong lanang sing seneng karo aku mbok menawa merga ya kuwi bapakne wujud pendhita nanging buta mesti padha isin duwe mara tuwa buta ngono kuwi wah cangkeme sapa kowe ngono kuwi arep aku buta ning gelarku ki Brahmana aku urung tau tate mangan daging mentah aku urung tau tate gendak sikara marang sak pepadaku aku duwe tata krama aku ngerti unggah-ungguh lan sifatku
tanduk aris kulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan kuwi perangan pambeganing pendhita lha kok dadi kancamu padha ngomong kaya ngono kuwi Rama sing marahi atiku ora seneng dolan karo kanca-kanca sabaraanku sakliyane kuwi apa ana ingkang ginebeng jroning atimu Rama ya mung nalika semono aku sedih ngrasakake suarane kanca-kancaku nggone ngina nglawan aku ing atase aku wis cukup umur kok durung dicedhaki dening priya dumadakan Rama malam jemuah kliwon wingi sukra kasih kepungkur ya aku ngimpi Rama ngimpi apa aku ngimpi dicokot ula lho ngimpi dicokot ula iya impen kuwi yen bakal nemahi wancine parak bangun esuk aku ngragap saka turu wis krungu kluru ing jago ingkang sepisanan tegese wis gagat bangun esuk tegese impenmu kuwi puspa tajem utawa kadoro dasik impen sing bakal nemahi mban wonten dawuh ngimpi dicokot ula kuwi werdine piye panjenengan menika pendhita kok takon karo batur langkung prisa panjenengan ning miturut ngendikaning para pinter miturut ngendikanipun para sepuh ngimpi dicokot ula menika badhe cepak jatru kramanipun lah dalah yen ngono bungahno pikirmu bakal ana wong lanang sing cedhak karo kowe mergo kowe wis diwenehi sasmita karo dewa impenmu nggonmu dicokot ula mau ya ming gandeng pun bapa iki pendhita ula mau pancen ngemu werdi dhewe-dhewe ngemu werdi kepiye ulane ula apa monggo pun bapa ingkang bakal bisa merdekake bapa ulane ula ireng nanging bareng tak gebuk ulane kuwi nggon gulu iso mekrok oh kuwi ula sendra wah wis kuwi nyemelangi no apa iya ula sendok iki kei bakmi ya entek kei go goreng ya entek wis entuk bojo mesti dokoh lah iya ya Pak kowe bakal entuk bojo ingkang dokoh ing pangan ulane tak tutuk saka ula sing werna ireng malik ula ora patiya dawa Rama ning kaya wujuding kadal kuwi ula buhu kuwi ula sing mapan ana ing blumbang-blumbang pakanane iwak kowe tegese wong bakal diwengku dening mong Papa Sudra Ngulandara tegese mung jalma lumrah bareng ula bu tak tutuk tumuli ulane malik kuwi ula apa kok molak-malik ulane malik lurek ya kuwi ireng karo kuning kuwi tali wangsa kowe arep dipek sopir emoh Rama aku emoh ulane tak tutuk malik meneh malik apa ulane ireng semu soklat nggon gulu ana wernane ijo ana wernane dadu ana wernane kuning kuwi ula gawat jenenge ula dagrama kuwi ula wisane mandi kowe cokot ula dagrama kuwi arep dipek anak ing kawula cilik emoh Rama aku wegah ulane tak tutuk molak malik meneh iki jane ula apa nae monggo aku mbiyen ngimpi ula cokot ula ya ming pisan tok ceket ngono ulane apa biyen Pak diare entuk bapakmu iki ulane ula duwel nyokot ning wit apel tiba melarat nyokot wudel oh tak kipatke dadi ula kuwuk oh nyokot bathuk ngendi dengolmu mlacat iki
Wong sing jeneng Bathuk ki mung siji kok. Mban, Wonten dawuh. menengo dhisik. Aku tak ngresih karo anakku. Rama, Iye. ulane tak kipatke ilang wujuding ula dadi satriya bagus Rama. Lho. Satriya bagus. Iya Kanjeng Rama. Satriya mau tak suni prisa. Asmane sapa? Ngaku Raden Probakesuma. Probakesuma. Rama nalika jroning pasumpenan nalika semana Raden Probakesuma tumuli nyandak tanganku. Terus aku ya ora selak dicandak tanganku Rama. Jebul wis gambuh katresnanku karo katresnaning Raden Probakesuma. Nalika semana Raden nawi panjenengan badhe mengko garwa kula mboten badhe selak. Tumuli Raden Probakesuma dawuh karo aku Rama, Antaswati yen wis rampung kewajibanku, tumuli aku bakal pinanggihan kelawan sira Yayi lan bakal ndak wengku minangka garwa. Rama masuryaning Raden Probakesuma ora iso ilang saka netraku ya Rama. Weladalah. Probakesuma nalika semana nganggo sandhangan apa? Nganggo sandhangan cara kasatriyan. Tobat. Wiwit dina kuwi aku ora krasa enak yen to mangan, ora jenak yen to nedenge ngasuh. Sarta ora krasa penak yen to dolan karo kanca-kanca sabaraanku. Rama, golek ana Raden Probakesuma ya Rama. Usik arep goleki nendi? Wong jenenge wae aku mung ngerti saka kowe, pasuryane aku ora ngerti. Lah apa ora jeneng golek idom ana ing segara wedi? Rama, menjenengan kuwi pendhita, kudu bisa goleki Raden Probakesuma. Ya mung nalika semana Raden Probakesuma kuwi ditutke, ya kuwi Panakawan papat cacahe. Panakawan papat cacahe. Sing lemu mripate rembes jenenge Camar. Camar. Iya. Sing mripate klera. Tangane cekot sikile becik jenenge Bopeng. Bopeng. Iya, sing wonge dhuwur, irunge dawa. Jenenge Sapa? Jenenge Cakruk. Wis melu ngampet aku. Sida ora kelakon. Menengo coba wae, Pak. Bareng sing keri dhewe mripate amba jenenge Sentrong. Jenenge Sentrong. Ya ana ya Rama, ora ketemu aku sida nganyut tuwuh trima ora weruh marang glaring jagat kelawan seming rembulan Kanjeng Rama. Ing ana pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang. Dereng ngantos paripurna mbal wacana. Kasaruswanipun Pati Kunjur yaksa ngrepeh pindha sata meterangan karya kaget sang Begawan Gembung Kartosina. Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima ora
Kunjara Yaksa. Inggih Penemban. Kula pepatih abdinipun ingkang putra Gusti Ataswara. Ana parigawe apa dene kowe sowan mangka tanpa tinimbalan. Sewu-sewu kelapatan diagung pangaksama Penemban. Awrat-awratipun kemban dawuh timbalanipun Gusti kula sinuwun Prabu Ataswara. Anggenipun kadereng lan kepingin munjuk atur ngersa paduka sang Penemban. Gembung tanpa sirah nanging krana boten ketekan utawi penggalipun boten dumugi tumuli utusan ngalani abdi kepatihan pun Kunjara Yaksa atur nawala dhateng ngersa paduka Penemban. Lho anakku atur nawala kalawan aku wong tuwane kasinggihan makaten. Kunjara Yaksa yen ana suweking nawala sithik wae janggamu ingkang kinarya lintu mboten badhe wantun niti priksa dhateng lebeting nawala. Samangke tasih ketingal wetah monggo kula trinampi kaya ngobak tampanane nawala saka anak kula lanang. Wonten menapa Penemban? Dene kumaregel anggen paduka nyepengi punang nawala tumunten nawala dipun remet dipun bucal pate wonten dawuh surasaning jroning tulis panjenengan wis cetha ndak surasa yen to anakku Ataswara nyuwun pangestu lawan wong tuane nggone bakal mengku garwa sarta munggahake derajating wanita ingkang wis pinilih dadi prameswari ana negara ing atas angin. Nanging kaya ngapa kageting atiku bareng ingkang sinerat jroning nawala ingkang bakal jinatu krama dening anakku Ataswara tanuli kejaba mung dewaning buga ya kuwi Ibu Kulun Bathari Sri ingkang dina samangka mapan ana ing pring cendhane. Ate kowe baliya elingno ratu gustimu anakku Ataswara. Bathari Sri kuwi dewaning buga sarta siwenengku dening kakung utawa dening Jawata ya kuwi Hyang Pikulun Bathara Wisnu. Aja ngobak-obak katentremang jagat raya apa kurang donya iki wong wadon ingkang pancen akeh cinipta dening panguwasaning Gusti. Menungsa dimenangake milih Ataswara dimenangake jatuh krama titah sak pepadane nanging kena ngapa ingkang diame-ame teka Bathari Sri. Mula kowe baliya kowe mulya kowe baliya ning negara ngatas angin matura karo Ratu Gusti Mura karo Ataswara yen bapakne ora bakal mengestoni yen to dhaup karo Hyang Pikulun Bathari Sri wae. Mangga kanggo sesumbar tindho bumi kuncing kumaluduk kumaluduk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang nyuwun pangapura Penemban yen aku tumuli ninggal marang tata krama lan unggah-ungguh sabab Pati Kunjara Yaksa wis diparingi Purbawasesa lawan Sinuwun Prabu Ataswara. Dene pangandikaning Sinuwun Prabu Ataswara, Pati yen pancen Kanjeng Rama ora ngeparengake aku dhaup kalani Hyang Pikulun Bathari Sri, kowe tak paringi Purbawasesa mangsa bara piye carane nggone iso mboyong Bathari Sri prapta ning negara ing atas angin. Dewa dene Kanjeng Rama mepalangi kekarepanmu rawe-rawe rantas malang-malang kudu mbok putung. Gegayuhanku ora ana ingkang bisa mambengi aja kok jamak lumrahing wong tuaku dhewe. Nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae. Ora bakal aku kelakon mundurake kekarepanku nggonku mboyong marang Hyang Pikulun Bathari Sri.
Mula Penemban sing gedhe pangapuramu yen to nganti dina samengko iki paripaksa Patih Kundara Yaksa ninggal tata krama lan kudu wani marang sampeyan Penemban Gembung tanpa sirah ora maringake Bathari Sri sungsang bawana balik pertapan pring cendani. Lah kok dadi kemewahaning pati. Oh, pancen wis mulang sarak kowe Kundara Yaksa. Ora nyono yen to pancen digdaya sekti kalintang jayane merang. Ayo kowe aja nyepelekke gerangan kaya aku ngene. Nadyan wis keladuk umur, wis madeg brahmana ning aja nguthik-uthik macan turu bebeda singa barung. Kelakuane Ratu Gustimu ya anakku Dewi Ataswara ingkang wani anjangkung marang Bathari Sri. Sayekti yen ora tak elekake mesti bakal gawe geger jagat saisine. Mula kowe Baliya matura karo anakku lanang yen pancen isih kena dikandhani tak anggep anakku Kundara Yaksa. Lah yen ora kena dikandhani ilang-ilangan ndok siji. Anak ora kena dikandhani karo wong tuwa. Oh, lah dalah aku dhewe ingkang bakal nyampurnake Baliya ngadhep Ataswara. Yen pancen kelakuane bapakne ora diterima karo anake, ayo kon tekani kene tak ajangi jembar legane atiku. Nyono babar pisan Ataswati lelakone wong tuamu tumpuk matumpo-tumpo lagi wae ditangisi anakku wedok supaya goleki Raden Prabakesuma ingkang wis teka ning pangimpenmu. Lah kok dadi dulurmu tuwa ing atas angin nerak pacak nerajang perbatang wani bakal gawe geger sarana duwe gegayuhan ingkang ora sak mestine. Monggo tak elekake wis ora mendho malah wis menehi Purbawasesa kelawan pati kang aran Kundara Yaksa supaya wani karo wong tuwa. Tinimbangane aku kuwi dadi wong tuwa anak-anak diwaneni karo anakku dhewe. Oh, ora nyawang karo anadyan kuwi kulit dagingku dhewe. Nek ora kena ditata dening Begawan Gembung tanpa sirah mesti bakal tak ikhlasake. Aku ora bakal ngowel sarta anggrundel. Manjing jroning pertapan aku tak goleki karo Raden Prabakesuma ingkang wis mbok kandhake perkara kakangmu mengko aku ingkang bakal ngrampungi perkara iki. Wonten dawuh. Lah kok dadi kaya ngenteni silming alwa gabus kumambangi Sira Kresna. Sedina wae kok pangrasaku kaya setahun. Nangge sarung jagung. Piye? Mboten napa-napa. Ora blawangan lho, Kak. Iki lagi gawat lho kanane.
Lah iya. Lunganing mate Kundara Yaksa ndak utus ngaturake Nawala. Cuma lungan anggonku ngenteni. Pengarep-arepku ndang sowana pate Kundara Yaksa tumuli matur karo panjenengan ingsun. Sinuwun Kang Rama nglilani jengandika sinuwun dhawuhanipun Bathari Sri. Walah dalah ora ujar ora kaulga. Mripatmu tak tretes sinten? Waduh. Atune malah picak. Meripat ke ditretes sinten? Ayo kuwi. Ning kok tekan dina iki durung ana kabar kawusanane. Pate Kundara Yaksa kelakon apa ora nggone matur karo Kanjeng Rama lan ngaturake Nawala marang resaning Kanjeng Rama gembung tanpa sirah. Waduh sinuwun ketuan. Waduh. Lho. Kundara Yaksa Wonten dawuh. lah kok godres getih mestakamu kenapa? Ngaturaken ketiwasan sinuwun. Sekawit kula sampun ngaturaken Nawala dhateng ingkang Rama begawan gembung tanpa sirah. Nawala sampun dipun waos. Kanjeng Rama wis nyurasa isining Nawala. Sampun. Sateruse piye? Nalika semanten Kanjeng Rama paring dawuh ya aku wis ngerti kekarepaning anakku. Ning Kundara Yaksa kowe tak dawuhi baliya ning negara ngatas angin. Kowe sing luwih tuwa tinimbang anakku Ataswara yen bisa tutura karo pakartine sing ora bener. Ora ana jamak lumrahing atase menungsa bakal nglamar kelawan widodari turta Bathari Sri kuwi sono ingkang mengku. Mengko mundhak ora prayoga kedadiane mundhak gawe geger jagat saisine. Kriwikan dadi grojogan. Ngemuti bilih kula sampun dipun paringi Purbawasesa, kula nyuwun pangapunten sawetawis kula wantun kaliyan Kang Rama. Dumunten dumados peperangan. Nalika semanten Kanjeng Rama menika jebul pinanggihipun Brahmana ingkang boten baen-baen. Ketitik kula ngetokaken kasudiran. Kula cokot mboten dipun raosaken. Satemah mestaka kula dipun piting dening Kanjeng Rama begawan gembung tanpa sirah. Tumunten wanter sabdanipun baliya Kundara Yaksa. Omong karo anakku matura yen pancen isih didandani iso didandani karo wong tuwa. Kudu manut dawuhing wong tuwa. Yen wis ora iso didandani karo begawan gembung tanpa sirah, ilang-ilangan nduk siji aku ora bakal awal yen to ngiklasake patine anakku lanang ing atas angin. Ngaten menika sinambi ngunus curiga kuping kula dipun perung setunggal edyan Kanjeng Rama karepe dhewe. Wonten niku bener napa gawean sampeyan, Gok? Kowe ora ngawur lho, Gok, aku wis kelangan kuping. Apa sing tak kandhake iki pancen bener. Wala ingkang sinuwun Prabu Ataswara tumuli muntap sajaipun dukanipun sampun boten kados biasanipun. Duka ingkang sinandhang dening Prabu Ataswara sajaipun sampun mubal murup wonten penggalipun. Ketitik bengok sora nyebut dhateng asmanipun tiyang sepuhipun tumuli melajar. Wah piye lho ditutke, Gak, ditutke kowe karo aku ki batur. Yo ayo.